Assalamualaikum. Sugeng kepanggian malih kalian Pak Yati ing mata pelajaran kebudayaan Jawa. Nah, pelajaran kebudayaan Jawa wekdal iki ngrembak bab basa Jawi utawi basa Jawa. Ning mergi basa Jawa nggih secara umum basa ngoten nggih. Bahasa niku kan jangkuanipun wiyar ombo nggih. Mula badhe dipun mligekaken, dipun fokusaken nggih. Khusus bab ngrembak bab tembung-tembung sing kanggo padinan atau kata-kata yang dipakai pada keseharian. Lajeng unggah-ungguh basa. Lajeng bab basa Jawa lan basa Jawa krama nggih. Mboten ketang namung sapolo utawi sederhana nggih. Namung kagem komunikasi utawi omong-omongan sederhana, padinan keseharian. Nah, tembung-tembung sing kanggo padinan basa Jawa ngukulan basa Jawa krama niku nggih akeh nggih. Najan namung sederhana, contohnipun maem, adus, nyapu, maca, nulis. Nah, menika kalebu tembung basa Jawa ngukum. Menika saben dina dienggo nggih. Kabeh mesti do maem, nulis, maca, nyapu lan sak piturutipun. Nah, niku mangke mlebet wonten ing unggah-ungguh basa nggih. Mergo wonten basa Jawa ngoko lan basa Jawa krama. Basa Jawa ngoko menika gunanipun utawi ginanipun kangge omong-omongan sing umuripun sejajar utawi lawan bicara sejajar atau yang umurnya lebih muda nggih, umure luwih enom. Ah nek basa krama Jawa krama niku gunane kanggo ngormati wong, ngajeni wong liya liwat tutur kata nggih. Dadi ngajeni wong utawa ngormati wong liya niku saged pirang-pirang cara tindakan utawa tindak tanduk kelakuan nggih. Lajeng ngangge napa sikap, lajeng ngangge tutur utawa basa nggih. Sebab ngeten nggih. Wonten wong nek ngendikan ngangge basa krama, ning mimike utawa ulate utawa raut wajahnya mboten sinkron, mboten kompak antawisipun ati karo sing diomongke. Nggih, ha niku pun kurang menghargai orang lain. Jadi walaupun nganggo basa krama, walaupun nganggo basa ngoko, ning raut mukah bening, atine anyap utawa padang, raut mukane niku padang nggih. Alus tutur katane, ha niku nggih termasuk menghargai orang lain. Itulah kesopanan nggih, unggah-ungguh basa. Ha nek unggah-ungguh basa niku umpaminipun aku arep turu. Ha nggih. Kangge ngajeni wong liya niki dibasake krama, dibahasakan krama nggih. Dialihkan ke bahasa Jawa krama. Aku arep turu, kula ajeng atau badhe bubuk. Nah, ning nek kanggo wong sing kita hormati atau untuk menghormati orang lain, upaminipun bapak, bapak badhe sare, kula badhe bubuk, ibu badhe sare. Dadi benten-benten nggih niku kage ngajeni tiyang sanes. Kula wangsuli malih basa Jawa krama niku ginanipun kangge ngormati ngajeni tiyang sanes nggih, nggih ngluhuraken wong liya niku nggih. Secara umum nggih basa Jawa niku kapirang wonten kalih wae niku nggih, basa Jawa krama lan basa Jawa ngoko.
Nah, gunane basa Jawa ngoko wae pun kula sebutke nggih, dingge wong tuwa karo wong enom utawa bocah utawa sing sak sejajar. Nah, ini nek basa krama nggih, gunane kanggo ngajeni wong liya liwat tutur utawi omongan perkataan nggih. Nah, basa krama niku pun cetha nggih, nek awake dhewe niku nganggo basa Jawa krama, gontokan utawi pasulawan pasulayan niku arang-arang terjadi nggih untuk meredam masalah. Iku gunane basa Jawa krama. Contonipun wau nggih, penganggone basa Jawa ngoko lan basa Jawa krama. Conto, aku arep mulai. Nah, basa Jawa kramanipun kula badhe mantuk. Bahasa Indonesianya saya akan pulang. Lajeng bapak arep mulai. Niku basa Jawa ngukone. Menawi basa Jawa kramanipun bapak badhe kondur. Bahasa Indonesia ini pun bapak akan pulang. Jadi mulai kondur pulang ya. Mulai kuwi kanggo awake dhewe. Mangan kanggo awake dhewe. Nggih, lajeng ngombe kanggo awake dhewe. Mlaku kanggo awake dhewe. Ini nek kanggo ibu utawa bapak utawa kanggo menghormati menghargai ngajeni wong liya, mulih kuwi dibosok dibasahake krama dadi kondur nggih, wangsul bareng lajeng mantuk ugi kenging menika nggih. Lajeng malih contonipun aku uwis maem. Nah, aku uwis maem, saya sudah makan. Niku bahasa Indonesia, bahasa Jawa ngukone aku wis maem. Nek dialihke ning basa Jawa krama utawa basa aluse, kula sampun maem. Tetep nggih, maeme tetep. Upama diganti kula sampun nedha utawi nedhi padha nggih. Niku basa krama alus untuk kita. Neng, nek arep go ngurmati bapak utawa ibu atau orang lain atau wong liya nggih. Ibu wis mam. Basa kramanipun ibu sampun dahar. Nah, niku nggih. Maem nggo kita. Jadi basa kramane maem sing dienggo awake dhewe diri pribadi kita niku maem terus nedha nedhi boleh. Ning nek kanggo bapak utawa ibu utawa wong sing dihormati utawa kepengin ngajeni wong liya, maem diganti dahar. Ibu wis maem, ibu sampun dahar. Aku wis maem, kula sampun nedha utawa nedhi. Nggih. Lah mangke bab tembung-tembungipun saged maos ing handout nggih, wonten kathah ing PPT utawi PowerPoint ugi kathah iki contoh-contoh tembung utawi kata untuk padinan atau untuk keseharian nggih niku. Contoh malih, aku lagi turu. Nah, nek dibahasake Jawa ngoko, kula nembe bubuk. Kula nembe bubuk. Bubuk itu tidur, turu ya tidur nggih. Bubuk turu dinggo diri kita nggih. Neng nek kepengin ngajeni wong liya upamane bapak, ibu utawa wong liya, ibu lagi turu. Ibu nembe sare. Nah, turu diganti sare. Nggih, turu diganti sare untuk menghormati orang lain. Nggih. Aku lagi turu. Kula nembe bubuk.
ibu lagi turu, ibu nembe sare. Niku mangke. Upaminipun sak menika bab jeneng peranganing awak. Perangan menika basa Indonesianipun bagian, nama bagian badan nggih. Upaminipun rambut, awake dhewe tetep rambut. Ning nek kanggo wong liya rikma, basa Indonesia rambut niku tetep rambut. Nah, sanesipun mangke saged di waos wonten ing handout lan PowerPoint. Kata nggih, kata-kata niku contoh kagem pangandikan utawi omong-omongan ing saben dinanipun. Ono lagi ki basa kramane napa? Arep ki basa kramane napa? Lajeng uwes ki basa kramane napa pun nonton sedaya nam. Make kantun nyinau nggih wonten ing handout lan PowerPoint kelas 3. Nah niku. Jadi dados kula wangsuli malih nggih. Basa Jawa nggih secara global umum kapirang utawi dibagi wonten kalih. Basa Jawa Ngoko lan basa Jawa Kromo nggih. Basa Jawa Ngoko kuwi dienggo omong-omongan sing sak umur utawa sak adine nggih. Utawa sing wis akrab nggih, sing wis akrab dolan. Lajeng basa Kromo menika kanggo ngluhurke, kanggo ngajeni wong liya. Pak Yadi, nek upami ajeng omongan kali adike nggo basa Kromo utawi kalih tiyang sing luwih enom nganggo basa Kromo asal mboten. Wah, oleh banget nggih. Oleh banget. Kita menghargai orang lain itu tidak harus orang yang lebih tua nggih. Lebih bagus nggih. Lebih bagus. Awake dhewe ngajeni engko ben diwales. Awake dhewe ngajeni mesti kajen uga nggih. Mergo apa sing ditindakke awake dhewe padha awake dhewe nandur niku nggih. Ngajeni wong liya awake dhewe mesti kajen insyaallah. Pun ngoten niku. Kirang langkung penjelasan utawi katerangan basa Jawa ngukulan krama mboten kita sepolo ngaten menika. Mangke kirangipun saged maos wonten ing handout lan PowerPoint. Pun ngaten rumiyin nggih. Assalamualaikum.